Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kuwi wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora men kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampeyan ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula tak nuruti kekarepan sampeyan niku jenenge imbang. Ora sampeyan tok sing dituruti ning sampeyan ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora duwe perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kokian gunung tanpa guna. Ora minggat larak dewa. Nganti ndadekke jugar. Nggonku nglakoni tapa brata. Iki gareng karo Mas Petruk. Tak goleki mubeng minger le. Persasat tepung gelang kekalangan aku goleki karo kowe tinemune ketemu nang papan kene kok mapan nang tengahing alas. Monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang, alas sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab. Wigatine apa kok kowe mapan ning tengahing alas kene? Kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe. Sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ning tengahing alas. Gong. Wis sawetara retu bapak kuwi lunga. Monggo Bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana, kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang nang ngarepmu dupa menyan ratus kumendeng kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Tru. Tapa brata? Kok nggawa radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Tapa kuwi ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon. Wong wedok mburimu kae sapa? Tapa kok nggawa wong wedok? Arep nggawa apa? Kae abdiku kowe. Sing gawene leladi nyawiske uba rampe garu rasa mala. Dupa menyan ratus sing tak kongkon. Ora jane kowe iki ndek niat apa kok lunga saka Karang Kadempel? Niatmu piye? Monggo Karang Kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kahanan Karang Kadempel, kowe kandha wae. Nek kowe duwe gegayuhan liyane merga kowe lunga saka Karang Kadempel, kowe omong aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Tru? Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to.
Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersaning sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Ngamarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nanata Karang Kadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Harep tok lakoni tapa brata, kekuwatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur kok. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayamu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad. Mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Andra ingkang puspitorum mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasilring samirana mrih. Paham ora? Paham. Oh, mula tak rewang ngene iki niatku apik, Tru. Heeh. Sekar gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya
Nek dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing mengondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk. Ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kowe rak saya padha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe iki diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu Kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karo-karuan terus. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi, Gah. Kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulih kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora marep mulih. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nesu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin wae dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi.
Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang kuwi sapa? Aku sing tanggung jawab. Pireng. Hasmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek eneng dewa teka-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngrem-rembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra rakenawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kurare kagiri-giri ora nanggono magawe gelar dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih karantamaning penggalih iki Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning Sang Hyang para Panakawan.
mendalon tata trapsilanira yen ngandika magawe Branta Tru? Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora, Gong. Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pak mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk ya Pukulun. Ah, kencang warudayang wak wong. Oh malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Ah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, kula ngaturi tak tundang. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa, Tru? Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndeleng iki ngunekke SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, apa Tru? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, Ming siji to? ming siji. Nggih nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki ming jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya, ning kita ora sah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, rak ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun Tampanana ya, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ah iya. Bener to? Bener wis. Pukulun nglanturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora, Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining.
Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrebeki kelawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe Kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana wasa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang budal bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita Kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. wah nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, Ya, saniki dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yen nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah pukulan niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dene sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei.
sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Iya. Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa, santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Walah trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane Bapak, ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampeyan gruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetha ditandang omah. Pak pong ngono kowe. Pak bu bang. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lek goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploke dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho kaya iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Nek wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan panusmaning jajaran sukertaning baune iblis lanat. Bagong. Nun. Kowe ngerti?
Iwang Pikulunrada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikulunrada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musik para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora sada melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu ta apa e? Topo kok nggawa panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye, aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku pidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakokean gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Demang medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Nek kocluk kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin,
ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep wisra karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ha ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok rawani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok rawani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, Aku gotong nggo bali. oh ya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh ya. Penak ta? Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, Wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. mergane Pitung dinane kowe wis nusul aku, Reng. dengkulmu mlacat. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta
Wis anggene maya Wisnu Pratendra. Oh. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara, aku lara, kowe mati, aku mati. Kowe lara, aku lara, kowe mati, aku mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan, Gong, lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Iya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Iya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jare rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek wis cerak, tak doi. Terus lare mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewahi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe glarira wang-wang. Ujuk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk, rene, Truk? Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro, adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe? Aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Narada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma to? Heeh. Dewane ngapa? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel
ngeyel karo Bathara Brahma aja kakundusa. Kowe bakal tak untapake cemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon tapa ning wana Bombong Wirayang? Iso nglangkahi batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga, tak ayoni. Terus. Ya. Kaya wong girap-girap. Asem dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak jengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena.
Kuwi jenenge Aji Lembu Sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe Aji Lembu Sekilan kowe tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Tru, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nanti. Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mine gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati. Apa kowe model? Mati aku. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat kowe. Amo Suramata Jamrata imbang yen Panca Bajaya. Candak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kenapa kuwi? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan.
Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brahma nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamodar. Ya kene. Tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ngeyel. Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa? Brahma. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare ra. Bathara Brahma mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbok dadine pati. Oh. Siji iki apike awake dhewe mlayu, Gong. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kelangan. Aku mau nek kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngapa ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presne lengmu rusak, ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, Rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendol, tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu wong. Kowe ya sing tukang jabuti kuwi, ha.
Njabut nyawa. Oh, ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang njabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu Jabut. Jabutan. Kowe iso njabut aku, bumi langit tangkep. mati tenan aku wis candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Waduh. Adipati kok bagus. Pun nek mungsuh pana kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, Arep gleneng ya kowe? Aku padake wedi karo kowe. Ki Bagong kondhang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wes. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku kaya. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung sami kendang kapracondhang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan denungipun. Ngantos dados daredaning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Bathara Guru Kok yaene wis menyang? Lho muridé durung teka kok wis teka.
Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Totok sisan. Sing dadi sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Lengosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, nggih, kula ngertos. Paduka pukulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak Ical. lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lali dele ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul. Merga kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten pukulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga. Gong, ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah, modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono. Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen mung guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita Ponokawan. Kapracundang kuntal kaprapal Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Narada, Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra.
Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mastu Rama Sidam karing bawana langgeng Durga kula tempanan dika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan sing manahipun ingkang abdi pun Pandya Bedari Durga dene paduka ngawe ingkang abdi pun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan ilu banaspati ngleng-nglek balung atandak wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bedari Durga topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko non ngestaken dawuh mamet madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bedari Durga